Ayo. Jangan pasang aku wedi. Wedi. Alah.
ngamuk yo ngamuk. Nesu yo nesu. Delok-delok. Ojo salah. Ojo salah mbak Rombe. Nah mbak Rombe keliru. Ambil gua nek kok tidak buat kono. Tokno ning nguri. Oke. Cek wong adun. Parat.
Bane nem nglimbe. Adu arep. Adu arep. Oh, iya, Pak. Ayo lho. Ajane. Curut. Aku baturan. Lah kowe ning kono kok. Lah mbok ning ndi? Kene lho. Jajare. Gedok. Oh, aku ning kono keneng. Ning kene keneng. Ora lagu iki nang. Aduh, Cek ngene kok. Bae, Pak. Aku iku salah terus. Aku matok. Setrem lho. Serok.
Tres. Sing rasa apa? Ora umum kok, Pak. Kancane jute kabeh do kenceng-kenceng katoke. Lah kadang bisa jeblok nek karep. Anten aku sentimen mbakku. Aku sih barang apa? Lah ditanggungan kata. Bojone ra umum apa iki? Bola Mas. Ojo seneng. Jadi dua. Kakek ya. Satu dulu. Kakek munggah kowe. Halo. Aku tanganku katose. Ya kakek. Boleh munggah. Ayo munggah. Ayo munggah. Ojo kajenan. Supaya temokone papan kene ngadepi lawan aku. Ora bakal mundur sejama. Wis gede sumpah. Yen aku ngadepi kawijenan karo kowe nganti mati papan kene. Mula kanthi kuwi ayo yen kowe nyoto satriya sing tangguh. Cak papan kene sapa sing bakal temepati Iki tiba pati. Sing mati kudune kowe. Kowe, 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 bajingan. kowe. Aku ora kowe. Ojo seneng wis. Salun. Bagus. Musuh sing koyo ngene sing tak goleki. Aku Sopo lagene? Koyo Ngono ku dagake ya, Mas. Ndak sulo diteko. Iwas suaraku tak apik-apikno. Kok. Wow. Cek dadi matan ora iso. Baleni. Sini kaya ada. Tatengko.
Wow, tak goblok. Wow. Dadi macan ora iso. Apa tenggo kancane ngamuk. Yo. Ndak Solo cekel, candak teko, mercon muni jor, kelir tutup. Walah yo. Kulone, ndasete teko, mercon muni jor. Aduh. Mahambara mula kanthi kuwi. Aja mbok patut peperangan iki. Mergo apa? Sawangen kae. Akeh kanca-kancamu wis padha dadi batang. Saiki kowe kancenan. Manungkul apa dadi wangke papan kene.